Dikarenakan iki duwe jahan gori campur kacang khusus, dina iki nyong nyambel goreng rese nggodhog kluban karo goreng lekuk. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan adang sega karo nunggoni adangane mateng. Neon kene nyong karo tak goreng likuke. Kekek lekuk mau wis diadoni karo mae nyong gur garing goreng tok. Nek goreng lekuk kek lengane sing adem diisi likuke sing akeh cikene ora njebluk. Ki resene wis digorengke karo mae mau. Singkat cerita likuke wis mateng langsung wae dintas tak lanjutake karo goreng bawang brambang lombok tomat digawe sambel engko. Basa wis setengah matang tak tambahi karo terasi, nek wis matang terus dintas tak lanjutake karo diulek, tak tambahi gula uyah karo micin diulek kelidak-keliduk ndang ngasih lembut. Basa wis lembut cicipi rasa, nek wis mantep caru bilenga cekene ora brangas. Andang-andang segane milu nututi mateng wae langsung wae tak entasi tak lanjutake karo nggodhog klubane. Ning nggon kene nyong nggodhog kluban jasim benyune umep klubane tak jekurake ditungguani ndang nganti mateng. Singkat cerita ki tak tiliki wis amoh wis mateng langsung wae tak entasi cekene ora blodrok. Nah, kini wis matengan kabeh dulur, rika-rika pada masak apa dine kie. Nyong mau masak kayang kini tok. Ya wis ya nyong wis matengan, tak sarapan dingin, tak pamit, tak pareng.